Mbak Adila, Mbak Adinda, hadir nggih? Andin, hadir. Ardian, hadir. Ariel, hadir. Bintang, hadir. Alhamdulillah, hadir. Sing boten makan sinten? Pilih nggih. Punali badhe bahas materi Crika. Napa niku Crika? Cerita cekak. Ya, sapa sing wis tau maca Crika? Mas, nate? Dereng nggih? Ngisuk tak mawa majalah penyebar semangat nek padha ngerti wujude cekak. Kompetensi dasare memahami isi teks cerita cekak. Fungsi mengenai cerita, nanti peserta didik mampu menganalisis unsur-unsur cerita dengan tepat. Melalui kegiatan diskusi dengan teman satu kelompok, peserta didik mampu menelaah unsur intrinsik cerita cekak. Kemudian mampu menuliskan sinopsis cerita cekak. Yang keempat, menuliskan pokok-pokok isi teks cerita cekak. Peserta didik mampu menterjemah bahan cerita cekak teman ing layar. Monggo. Cerita cekak. Napa niku cerita? Cara narasi fiksi. Kasus sastra kang wujude gancaran narasi fiktif. Nah, saiki titikane cerita. Titikane cerita niku napa? Titikane cerita sapa sing bisa maksuli? Nggih, Mbak. Sepi. Titikane. Nggih, monggo, Mbak. Unsur intrinsik cerita niku wonten kathah nggih. Pertama wonten tema. Terus alur. Terus nggih, terus nggih, terus latar, terus sudut pandang, terus amanah, terus pesan utawa nilai. Nggih. Nah, unsur ekstrinsiknya napa mawon? Ekstrinsik berarti sing sak jabane cerita. Nggih. Niku wonten kahanane pangripta. Pangripta itu pencipta utawa sing gawe cerita kuwi mau. Nggih. Lajeng kahanan bebrayan masyarakat. Nggih. Contohnya napa? Biyen agama, biyen sosial, biyen ekonomi cerita cekak. Cinta sing ngerti? Nggih. Bahasa kang digunakake jenise persuasi. Sehingga nanti kawit gadah coba tak bagi kelompok, nggih. Setunggal kelompok niku isine 5 anggota. Biar gampang, ora susah pindah-pindah. Niki
sampun rampung, sedaya kelompok majeng presentasikan garapane kelompoke panjenengan sampun padhang. Nggih. Sakniki Bu Naili cobi dibuka. Pesta ngadeg. Waca nggih? Diwaca. Pesta ngadeg. Warti nampak uleman sekang batine ning Jakarta. Amplop purnane abang tuwa, kertase kandel pisan, ambune wangi kaya disoki kembang melati. Tulisane nganggo mangsi kuning emas. Anak gambare calon pengantin sing tangane agi pada cekelan karo pandem-pandengan. Nang pestane Suti. Warti urung bisa nampa budaya-budaya sing jerene modern. Ninggal tata krama. Gutul kontrakane Parno, si Warti ngejok wedang kopi mau esuk sing urung diinggirna. Gedang goreng karo muntul sing tuku mau esuk. Nggih, niku wau tuladhan apa? Tuladhan apa? Cerita cekak. Ya, ning kene kan titik sanget. Nek cerita cekak niku ceritane cekak ora kaya novel, nggih. Terus paragane setitik. Nggih, boten kados novel. Terus langsung mengacas utawa tujuane nggon cerita mau. Nggih, sakniki yuk didiskusikaken intrinsike sing apa, unsur intrinsike sing apa, endi, terus napa nilainya apa bae, bar kuwi terus dipresentasikan teng ngajeng. Nggih? Yuk didiskusikaken, diskusi. Makai majeng nggih. Per kelompok makai majeng. Kita kono napa mboten? Napa? Iki maksudnya pripun? Oh, nggih milih nggih. Nggih milih niku nggih critane sing pesta ngadeg kuwi. Maksude wonten nilai nopone misalkan agamane kepripun nggih. Terus nggih adat sopan santune kepripun. Nggih budaya dereng. Wonten pitakonan mboten? Wonten pitakonan mboten? Mboten, sampun sami paham. Kok wonten pitakonan apa mboten? Mboten. Mboten nggih. Angel apa mboten? Bahasane? Angel. Angkane sampun paham apa dereng? Sampun. Sampun nggih, monggo sinten mawon? Warti, Surti, Parno. Oh nggih, pinter. Kelompok iki bangsal sampun paham? Paham. Sampun paham nggih? Nilai sampun diisi? Nggih. Sing ngomong kali monggo kita beli nggih. Monggo diwaosaken, Mbak. Seru. Unsur intrinsik temanya cepat terangkat yaitu budaya manca terus geser budaya Jawa. Nggih. Latar atau setting. Nggih. Latar waktu wiwit cilik, wiwit SD, SMP, SMA. Nggih. Latar papan desa Jakarta dalam gedung Pahardian kontrakane Parno. Latar suasana rumahan, senang, gelap, utawa mangkal. Penokohan paragalan masake ing cekak pesta ngadeg yaitu Mati Lugu apikan duweni jati diri Jawa kang kuat. Suti apikan sregep tekun terima. Nggih, sami kelompok bangsa Jawa. Tokoe sami mboten? Sami nggih? Nggih. Saking kelompok sekawan, kelompoke sami napa mboten hasile? Sami. Nggih, diri sami monggo. Monggo kelompok kami.
jaga pada itu tokoh ya. Lan penokohan utawa karaktere. Terus napa mawon? Watak. Nggih. Terus sudut pandang pangripta. Nggih. Terus napa cerikak niki wonten pitakonan napa mboten? Mboten. Mboten sampun paham nggih? Sampun. Cerikak niku napa, unsure napa mawon, titikane cerikak napa mawon. Terus carane gawe sinopsis kepripun? Sampun paham nggih? Sampun. Nggih, alhamdulillah pun sami paham. Minggu ngajeng bahas materi bab tembang mocopat. Di sini digoleki tembang mocopat apa? Hari ini monggo ketua kelas mimpin doa penutup. Panggilan malih nggih wonten ing piwulangan ngajeng materi bab tembang mocopat. Ampun kesupen dijaga kesehatan nggih. Sampai sehat, semangat ori sinau. Nggih. Bilih mboten wonten pitakonan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.